Yo. Bar mati koncone kula, Pak. Nyapa ditabuhi mbok ya seneng karo kanca-kanca Dwija Laras lho Mas iki. Seneng matamu. Lho, pengendange iki ya dosen kabeh iki dosen paling gak iki kowe kudune bangga. Bangga. Lho, ora ngger-ngger wong sing nabuhi lho iki lho. Aku iki wis suwek. Lho, wis tuwek. Heeh. Joget rampati ping pisan cukup, Mas. Iki ngono ora tayupan. Tayupane ndek mau sore. Lah iki apa? Yo, genah tahlilan lho. Wayangan takone. Lah ben ngerti lho piyai kene iki. Rumangsane kok. Ngapa milih? Ngapur ae lho, klambine padha sale. Lah kuwi ngono dalange lho bose awake dhewe lho. Wis ora usah digagas kanca-kanca yoga, pancen nat arep mateni kowe kok, Bi. Ketoke. Arep nyepelekne kowe. Lah tenan. Dipadakne siram kaya bibit brambang lho, Bi. Ora ngerti apa piye lurahe Banjarjo kene iki kancaku Pak Haji Samsu Kretek. Weh.
Kowe lambemu aja ngawur lho. Samsuri. Baji Samsuri, Samsu kretek kok. Mau diparingi rokok Samsu Pak Saleh. Pak Haji Samsuri. Samsuri. Buone Bu Widodo. Widyawati. Widawati. Widodo iki rak lekmu bakul kacang kae. Arep ngisin kok mirang-mirangne kowe ya be ya. Kuwi lho termasuk gogo barang lho nyepelekke kowe be. Ya pol to le nyepel. Arep mirang-mirangne wis rasa digagas kono. Rasa digagas. Ngatu. Nah. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe ya be ya. Nek pancen saking kerepe ketemu nganti muak nyawang raimu kira-kira. napa meneh kok dekne kula mawon lho kewangen kalau dulu iki Pak. Lah kok ya lagi wingi ketemu karo kanca-kanca Dwija Laras lho be. Nyepelekna Mas kowe. Rumangsamu aku wedi. Sampeyan omahe Solo aku omahe Tuban. Nyambut gawe padha adohe. Apa meneh mek kowe tok keroyokan sakmene biyane. Aku ora guyon. Wis Ono kenalan manene karo cah cilik aku dulure sing digawe. iki mongko bersih dusun lho iki lho. Wis aku nek kowe dikeroyok aku gak ngewangi sapa-sapa lho, Be. Aku tetep milih karo Pak Kangko iki. Wilujeng dalu Pak Kangko. Wilujeng dalu Mas Lendro. Wah, alhamdulillah wis ketemu neh karo piantun mriki ya, Mas ya. Wah, ning gone. Ora, aku ki wis ping 12 lho rene. Pengen? Iya. Lho, kowe wis ping pira cah loro rene? Lho. Omong nek Be, ping pira? Jelas nih. Pisan iki, Pak. Apa pisan kok mbok hitung lho iki? Ning kono batal gak sida. Oh, akhire sing positif teng mriki, Pak. Oh iya. Teng desa dusun Ngesong, desane Banjarjo, kecamatane Plemahan. Ah iya. Wah, Pelemahan, Kabupatene Kediri. Kediri. Alhamdulillah piyantun sing mirsani dalu niki, Pak. Masyaallah. Lah iya wis. Wah, ibu-ibu mbae niki ke jam 3 sore potong mriki lho, Pak niki. Saestu. Lho, Mbak Edok niki Mas Jam 3 sore lungguh ning kene. ngenteni wayang. Ora benakno panggung. Lho. Wah, Yo. alhamdulillah astagfirullahaladzim. Piye, Mas? Piantun Ngesong Apa? durhaka, Pak. Lah kok iso durhaka iki? Kowe aja lagi pisane ini omonganmu sing pengen. Dawuhe Kanjeng Nabi bahwa surga ada di telapak kaki Ibu. Lah kok iki ana anak mangan mboke lho. Endi? Oh, kowe mik ngono kok. Mik ngawur iki iku mik mboke. Kuwi mik to? Mik. Le, wis gone pake bre dintekne. Ah, yo. Ngawur iki ku jenenge mik iku kok. Mik nggih, Pak. Dados mik menika ingkang Mik. Malam hari ini acarane tasakuran bersih dusun Ngesong. Ngesong. Matur sembah nuwun kagem panjenenganipun Pak Lurah, Buwo, panitia. Piye Mas keadaan panitia malam hari ini? Luar biasa, Pak. Apa? Dalemipun buwo enggal. Apa iya? Anyar kris. Wah, urung kulitan sik botonan tulen. Tapi ketok klasik. Betul. Wah, jenenge kamar mandine Piye Mas? jedinge ra ono ciduke belas, Pak. Dadi aku mau pipis bingung golek ciduk, setimbangane bingung tak celupne aku. Mang mbok celupne kolah mau to? Ora ono ciduke. Lah kok tak nggo kemu. Wah, mateni wong kowe iki. Vitamin Z. Ono vitamin kok Z iki lho. Buah, Pak. Wah, Widawati. Wah. Piantun niku mboten kados buwa Bu Widawati. Piye, Mas? Piantun kok menenge kaya ngono. Alah piyai kene kok Mas Bu Widawati. Didangu napa-napa iki mesem. Pripun Bu kabare? Jar, niku anu remen nggih Bu nggih. Wah, teng mriki piantune sing mirsani wayang kathah. Meneng, Pak. Wah, saking menenge tanggane ra ono sing ngerti lho, utange buwo pira. Tenang. Nek utang iki ora diumumke kok dadak utang. Maksudnya utang janji terhadap warga dusun Ngesong. Sing Ya. dereng dipenuhi dereng tersampaikan. Betul. Wah, luar biasa daharane soto. Soto. Bengi sithik pas limbukan diaturi daharan Nasi pecel. Soto aku lagi lungguh tek soto metu. Seret. Putih-putih tak sendoki tak kira kulbis. apa Mas? Lah kok tisu? Loh. Tisu katut tenggene soto. Lah kowe Pak. iki kok ora iso bedakne lho ning. Tapi ya wis gak apa-apa alhamdulillah. Ning peyek kene karo peyek Tuban piye ana bedane apa ora? Ana. Bedane piye nek peyek Tuban karo peyek daerah Kediri kene? Nek peyek Tuban niku anu apa jenenge isine kacang ijo. Oh kacang ijo. Tepunge rada sithik. Yo sithik kacang ijone akeh. Akeh nek kene. Oh, watuk sih ra umum lho. Kenging kacange Pak sing atos. Pasti bokoe ning liyane alhamdulillah ya Liyane ora buktine kanca-kanca iki lho to. Dirantek kabeh gitu.
Lah wis didahar lho iki kok ya ning. Sing penting ngalap barokah teng mriki, Pak. Nggih. Sejarah Mas Sandi. Pripun? Mriki sejarah kanggene kula. Panjenengan pun ping pinten kalau Pak? 12 kali. 12 ngendikane Pak Kangko mireng apa ora Mas? Piye? Nek dalang ki biasane wis ditanggap bola bali langganan mesti diwenehi gratis 1 kali. Ya mesti no. Lho ki Pak Kangko patut kita Sabdo Pandhita Ratu. Betul. Ora kena mencra-mencre. Isuk tempe deluk, sore tahu. Esuk tempe sore delele. Isuk tempe deluk niku Pak Ledende. Esuk tempe sore dele ora kena mencra-mencre. Jenengan utang mriki lho, Pak. Utang apa? Lho, janji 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 Pak. apa? Panjenengan nek ditanggap karo piantun ngesong bola bali 12 kali gratis 1 kali. Sing ngomong sapa? Lah jenengan mau? Aku lek wis ping 100 gratis aku ngono to. 100. Heeh, lha piye? Jawabane wong ngesong siji. Apa? Duwe nyikmu ta. 100 niku nggih sak taun, 100 tahun lho, Pak. Iya. Tapi mboten nek Mas, napa niki Mas Kangko iki selalu bijaksana kok Mas. Ngerti apa ora ngendikane Pak Kangko kalau mau Pak Kangko iki bengi iki asline iki ning Ponorogo. Wah, iki Jane Mas nggih. saking tresnane karo piantun ngesong karo Pak Lurah iki teko kene Mas. Wah, termasuk hebat Mas. Ya ora hebat kono iki gak sida ditanggap milih adine. Nggih Pak nggih. Matamu. Ora, mergo tresna karo piantun ngesong. Betul. Mula kadicarane rak bersih desa. Ngresiki bumi lan apa iki bumi lan omahe lan jiwa lan ragane supaya piyai ngesong menika diparingi barokah, diparingi rejeki sing kathah. Ah, bener. Sing petani Mas TB muga-muga berambange panene apik, regane payu larang. Sing pedagang muga-muga batine niku sangsaya akeh, sing diutang muga-muga utange ndang lunas, sing urung ndek bojo muga-muga ndang entuk jodoh. Ya apa ora? Kowe ku jane ndongakne apa to? Lah ndongakne piantun ngesong kene lho. Ndongakne ora adil belas. Lho, lah niku rampun pas to Pak Kang? Pas. Heeh. Sing masalah panen pripun ndongakne pripun? Panene supaya ngrembaka. Terus Asile akeh regane payu larang. Heeh, brambange dhuwur regane. ngaten iki pun bener ndongakne ngaten. Ya wis bener to. Wong Pak Lurah malah ndongakne yo ngono. Jenengan niku putranipun Ustad Ki Haji Sukron Suwondo niku kondang dalang nggih Ustad Nggih Kiai. nggih Kiai. Dongakno kok muga-muga panenane saya akeh, regane brambang larang, hasilnya merimpah ruah. Niku donga sing ora adil. Lho. Sik to kowe iso gelar iso gulung lho ya. Nggih, iso buka kudu iso nutup. Heeh. Dongakna panen piye? Dongakna panen mau pripun? Panene supaya ngrembaka hasilnya akeh, regane brambang larang. Donga sing ora adil. Sing ora adil nggon ngendi? Niku donga khusus sing duwe sawah utawa Tegal. Lah sing ndek sawah, nelongso Pak atine sampean dongakno ngono kuwi. Lho, Napa piantun samene sing rawuh duwe sawah kabeh durung karuan. Wong lurah sosok bengkoke digadekne. Ngawur ae kudu ngerti. Dan nyemane, Mbah, jenengan gade sawah. lho gadah. Oh, iki kancane kono iki. Bu, jenengan gade sawah. Duwe kabeh. Alhamdulillah. Lho, dongaku ya pas to Mas, becik to Mas. Dongakno niku sing komplit. Komplite piye, Papa komplite? Muga-muga sing duwe sawah panenane brambang hasile melimpah ruah, regane brambang saya larang. Dene sing urung duwe sawah, tak dongakno muga-muga taun ngarep ben iso tuku sawah komplit, malaikat nyatete ora bingung. Ngaten lho. Sik to kowe iki ngomong tekan malaikat iki pangkatmu apa? Lho, pangkat kula sak ngisore malaikat dhuwure mudhun to, Pak. Wah, PLT. PLT. PLT apa lho ki kok PLT? PLT apa, Mas? PLT ki apa? Mbuh, aku jadi supir-supir dulu. Wong ora mudeng ora paham kok dadak omong. Dongakno niku sing komplit. Heeh. Dongakno kok niki dicatet malaikat mungkar lan nafsu lho. Mas Bukan nakir. mungkar lan nakir kok mungkar. Kowe leh ngomong ke jotro nyar-nyar lho Mas. Iki bumi kene biru waliden lho ngendikane Pak Kangko ngerti apa ora? Iki acarane ra bersih dusun utawa tasakuran. Wis ana dalile bismillahirrahmanirrahim la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabil sadi. Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate, dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Yo, jenengan rungokne niku. Lho, aku iki ngomongi kowe iku lho. Lah ya karo iki barang. Ora mudeng niki. Iki dagelan weton pondok ngene iki. Jenengan apa mudeng? Lho, ngerti. Napa? Sapa gelem syukur? Indonesiane Arabe. La in sakartum. Terus Azidanakum. terus
Kaya TB. Kok yo ora ngerti lho kon. Wala ing kafartum inna adabila sadik. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate. Dene wong sing kufur bakal entuk adab sing luwih pedih. Ananda fatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Ora paham kowe wong gundul, ora mudeng niki. Iya, Mengkap-mengkap sirahe delok to bun-bunane nduk metu keluke. Kuwi sirah apa kompor gas? heeh. Mula nek wong urip iki kudu sedekah ya. Gawe senenge wong liya. Kul makrofin sedakotin. Ah. Wong sedekah iku ora dikurangi malah saya tambah rezekine. Contone kaya Pak Lurah gitu Mas. Pak Lurah. Pak Lurah warga mriki sedekah kok ikhlas lillahi taala 10.000 dilipat gandakan menjadi 100.000. Iya, heeh. 100.000 kok ikhlas dadi sak yuta. Sing penting kuwi kuncine wong sedekah kuwi ikhlas. Iki lho. Iya. Wong sedekah niku kuncine ikhlas, buat duit niku kudu ikhlas. Kula pun nate nglakoni. Lakone apa? Buat duit 1.000 ikhlas, Pak, dadi 60.000. Apa kuwi? Loh, tuku togel. Lah, sayang kopi kok kleru jane entuk kelongake aku. Pak polisi iki lho, Pak. Wong iki nyoto iki kaya Pak Sapa Haji Samsuri ku, piyaine ora kulino napa niki tombok togel, ora ono judi, main ceki dan lain sebagainya. Pak Haji Samsuri Mboten nate tombok togel. gak tahu tombok tapi titip. Lho ngawur ae. Mati titip yang masyarakat bahwa itu adalah pekat. Betul Penyakit masyarakat. Salah mungging pemerintah, dosa mungging agama ora kena larangan kuwi Mas. Dadi nek wong sedekah kuwi kudu gawe senenge wong akeh. Gawe Iya. senenge wong akeh wis kunci ikhlas kaya warga mriki nyenengke wong akeh, insyaallah swarga panggonane. Contoh meneh sapa? Panjenenganipun Mas Kangko Dalang. Nggih. Bengi iki gawe senenge warga Ngesong, warga Banjarjo, insyaallah swarga panggonane. Sinden-sinden ki nyenengne wong akeh swarga. Dadi sapa wae sing gawe senenge wong akeh Tanpa pamrih mesti munggah swarga. kuwi wis pasti. Pasti nyuwun. Pasti kuwi piluange agama. Jenengan nek krungu malaikat lambene ditapuk rasa balik lho, Pak. Lho kok iso? Sampeyan iki lagi ikrok loro kok nuturi wong. Lho, pancen Joko yo ngono lho. Kuwi Gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga linambaran rasa ikhlas. durung karuan. Kok iso rong karuan? Lah jenengan ngerti cawe dok sing nggone dang 1000. Kuwi gawe senenge wong lanang akeh gek murah 200.000 rong dina wengi sak pijete. Lah. Lah jan mlebu swarga apa ora? Aku tau liwat kono. piye? Ning dang 1000. Ana cah wedok rambuté dawa. Aku mlaku diceluk. Celuk piye, Mas? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Weh nganggo parikan. Nggih. Kowe yo jawab nganggo parikan. Kula nggih kula bales damel pantun. Pantun. Tuku duku kakutan pari. Maksude Mangke kula mriku kalih Pak Samsuri. ngawur kok. Latu-latu. Saiki kowe aja dikebyah-uyah lho. Lho, aja ngawur lho, Be. Aja ngawur lho. Pripun? Kae wong sing ning Gedang 1000, kalak nganggo pamrih. Ana pamrihe. Golek duit, golek imbalan. Heeh. Oh, dadi nek nyenengke wong akeh niku kudu ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep Duit. Ora golek imbalan, Mas. Niku pun pasti. Pasti. Nyuwun sewu jenengan teng mriki lak ndalang ta. Dalang. Gawe senenge wong akeh mboten. Gawe seneng wong akeh. Nek ngono sampean kok bar mayang Pak Lurah ora mbayari sampean, sampean ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, gak ikhlas neraka. La insaka apa Mas? Mbok karo Insakartum. Beda. Loh, jawab dhisik kok beda. Lah aku nggawa yoga, nggawa sinden. Ah, sampean ora ikhlas neraka ngisor dhewe sampean. Campur sekipu nek sampean iki. Sekipu sapa? Karo jero sando niku sampean kancane. Ya ora iso. sik. Piye Gawe senenge wong akeh kudu Ikhlas. ikhlas tanpa Pamrih. ora arep-arep. Bayaran, tuwa duit. Sampean bar mayang niki nyenengke wong akeh. Ah. Bar mayang mulih ora bayaran, ikhlas pura. Jawaben kene Solo niku nggih adoh. Sik aku tak takon omahmu endi? Tuban. Tubane lek adoh. Nggih. Heeh. 3 jam. Upamane ya, Bengi bengi iki. Ki engko kowe ora dibayar. Ikhlas ora? Ikhlas no swarga apa neraka kowe? Beda level, Bro. Bebe, kowe Tuban kene iki nggawa sopir, nggawa mobil tuku bensin lho, ngetol lho, Be. Ikhlas ora dibayar aku. Ora dibayar. Ikhlas. Lah kok ikhlas? Lah wis lunas lho. Lah wis ditransfer karo buwo lho aku. Lho iki wis lunas ta, Be? Wes. Lah aku kok urung. Engko.
engko ya. Lunase do kok ngarep gen genah, tiwas aku matratap. Aja nyepelekke Mas Kangko. Mas Kangko ku dalang kondang, dalang hebat, dalang laris, SSN. Aja ngawur kuwi. Wong SSN lho kok pamer. Lho. Apa SSN iki? Sarjana seni, Mas. Kula sak rating kali Mas Dodo. Lho. Sing ngendang ki dosen lho. Mas apa, Mas? Eskar to? Utuh. Napa? SSN MSN. Alah opo kuwi? Eskar, Pak. Sarjana seni magister seni. Kowe apa? Eskar. Eskar ki apa? Sarjana kerawitan, B. Sarjana karaoke. Lho, dadi aku koncone Mbah Mudin Ahmad. Lho. Nyuwun sewu lho, Pak, ngriki ngrembug perkara bersih desa. Heeh. Niki kula tak urun sekedhik babakan ilmu tuwa. Oh, klungsu-klungsu nek Oh, iya. mlebu. Nggih, nyuwun sewu babakan king menapa kok desa utawi warga niku kedah ngawontenaken bersih desa. Jenengan ngertos sebabipun mboten? Sebabnya apa, B? Iki Mas Kangko ya ora ngerti lho, B. Sampeyan ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ngerti ngomong kok. Iya, iya. Lho ngene tok. Aku ben paham, ben nek ora ngerti sampean takon. Berena diluke. Nyapa? Graji cangkemmu. Lesu lho, Aku ki wedi arep jawab kok ndak kleru meneh ngono lho. niki babakan nyusun niki mboten guyon lho, serius lho. Lho iki wis serius. Ora aku ngati-ati ditakoni. Lah nggih sampean bleset jawabe guyon, bojomu tak pek lho. Lho, sik to. Weh, wong perkara tanggapan kok ndagel kok dadak nglelang bojo lho. Iki ngomong perkara babakan ilmu tuwa, Mas. Nyuwun sewu, king napa kok kedah ngawontenaken bersih desa. Niku wujud syukur marang Gusti Pangeran. Pangeran sapa, Mas? Diponegoro. Gak aku iku malah sesuk Jenenge pangeran ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. malu bertanya sesat Di jalan nek ora ngerti kudune takon. lah ya kok nesu awakmu. Niki wujud syukur. Awit Syukur. menungso niku sampun diparingi tubuh ingkang jangkep, diparingi nalar, diparingi nyawa. Heeh. Lah kenging napa to Gusti Allah niku kok nyiptakne sirah digawe siji, ning kuping digawe loro. Mata digawe loro, irung digawe siji, kuping digawe loro, lambe utawa mulut digawe siji. Sebabe napa? Sebabnya kok drate ngono. Sampeyan iki jane dalang capopo to sampeyan. Mas, sebabe kok dadi ngono. Sampeyan iki kudu menangan lho aku balane jenengan. Dalang niku modal piwulang. Bener. Babakan Jawa niku paling gak dalang kudu ngerti. Iya. Kenapa Gusti Allah nyiptakno kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji? Sebabe apa? Sebabnya apa, B? Lho nek mboten ngerti takon. Lek takon piye? Yo, Mbah, sebabe apa, Mbah? Ngono. Luwih tuwa. Aku jane arep jawabmu dilek kleru. Lho, jawabe pripun? Badhe jawab apa napa? Kenapa kok Gusti Allah niku maringi kuping loro, sirah siji, mata loro, irung siji, tangan loro, peteng siji. Udele siji. Sebabe napa? Sebab apa? Mergo menungso niku ken eling. Maksude eling, B. Berpikirlah 2 kali sebelum kamu melakukan satu perbuatan. Eling lan waspada. Sadurunge tumindak napa-napa kudu mikir ping pindho. Ben ora salah kedaden. Kenapa driji kok 10? Drijine sampean pira? 10. 10 kowe, B. Lah sampean jenenge awas ora to? Kowe kok ngecek. Ki 10 kok ngomong 10. Bekerne. Pira niki? 10. Lah kleru lho. 10 B sing aduan kene ketok kok. 1 2 3 4 5. Sampean simpen sik. 5. 10 9 8 7 6. 6 tambah 5 pira? 11. 11 kok jadi 10. Mau kok ngomong 10 lho. Sampeyan golek tambah kondi to, Pak Kang? Lah ya kok iso luwehi lho. Sik, 1 2 3 4 5. Simpen. Tabung. 10 9 8 7 6. Niki pira? 6. Niki pira? 5. 6 tambah 5 pira? 11. Lah jare kok 10. Lek golek Sampeyan tambahan cacat kok bener rek sangklir sampeyan dadi. Jangkrik. Lah lek menghitung kok dhuwur kok. Lah sebabnya apa menungso kok mesti diweni driji 5? Driji tengen 5, kiwa 5, driji sikil tengen 5, sing kiwa 5. Lah sebabnya apa? Niku merukun Islam. Rukun Islam. Wong urip nalika dilerekaken wonten alam donya dipun kandhut ibu Nawa Candra Dasamuka. Nawa Candra Dasahari niku aku ngerti. Kowe ngawur sik to bingung. Nawa Candra Dasahari, Nawa kuwi 9, Candra ki sasi. Dasa ki 10 hari dina, sangang sasi 10 dina. Lah niku lho. Goblok ku ta iki. Kok niku menungso niku dilairke wujud keadaan urip.
Heeh. Urip niku napa? Urip ki iso ambekan. Sesek to, Be. Kabeh-kabeh kok kleru. Yo Sampeyan sesuk Aku iki nek jawab meni wedi lek kleru ngene iki lho. sampeyan sing spesifik urip ambekan cah cilik yo ngerti nek urip niku ambekan. bener to, Be. Be. Urip niku napa? Urip ki iso obah. Kabeh nek urip yo mesti obah. Sampeyan nggih nalar lho, Pak. Pak sampean kudu menangan lho begiki lho, Pak. Aku gah lho, aku nek sampean kalah lho. Lah pangertenku kuwi kok. Nek jenengan pengen ngerti artine urip sampeyan kudu goleki kayu gung susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumati kiblat papat lima Panjer. Pandhawa. Salah nek aku. Gampot jalan tenan. Iki lho sampeyan kudu paham. Saiki tak balekne anu, coba Ndro. Kuwi omong urip, urip ambekan salah. Obah ya salah. Nek miturut kowe urip ki piye? Lah mulane ngaji. Lho, lah kok ngerti alif bata ana pira? Nate ngaji napa mboten? Bata. Alif bata akeh pira? Alif bata Lah, 30 termasuk lam jalalah, Bos. Wis tak iwangi. 30, Nggih. 30. alif bata ana pira? 30. Niki ketara tau ngaji. 30 ndul gundul. Alif bata niku 3. Alif bata sajib gak kok dadane. Sing takok sajim hahok sapa? Kula niku takok alif bata niku enten pinten? Lho, Diitung ora ngandel. Alif bata sa Sing takok sai sapa? Alif bata akeh ana. telu. Lah, ngono lho. Iya celok-celok. Ngaji lho, mbae dicelok-celok. Mbah, Pak, mbah. Hubungane apa urip karo alif bata iki lho? Loh, jenengan nek pun ngaji mesti ngerti artine urip saka huruf hijaiyah alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. diwaca A I U. A I U tegese. Aku iki urip. tenan tiba TB nggih pinter ya, Bos. Ketoke gundul ngono kuwi. Paham lho mboten? Nek ora paham dicatet aja meneng ae. Mbok yo sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah A, alif kasra I, alif domah U. A I U. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho kok takon aku sampean tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah sing ngomong sapa? Lho, ya bener Salah to, neh Be? to. Salah neh aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. Yang Urip kuwi asale saka babibu. yang Babi, artinya, Be. Bapak, rabi, ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya ya su. Oh, urip iki saka asale saka Bapak, Rabi ibu. babi. Bibu. bapak, rabi, ibu. Pun paham dereng? Paham, paham. Alif bata ana? Telu. Ah, ngono. Oh iya, Iso takoni karo Mbak Sukron, "Kok alif bata piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edian mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Saka lahir. Oh, malah kasum tu wabika. Kowe ndalang kene cuk, aku salah terus ket mau. Aku jawab nek Bos, bener lho ket mau. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 Bos, kok aja langsung gelem, jawab. Apa genken apa piye Aku bayarane? ki lek aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho, salah sapa sampean ra gelem sinau? Lho. Aja mek ngapalne wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Habu minas, habu minallah. Sing artine, Be. Apa kuwi, Bos? Lah, Bos. Wis pokoke ngono kuwi. Oh, Lah lek miturut kowe, lho kok miturut aku berane akeh sampean lho sampean takon terus. Lho, Lah kuwi gaweane ya abot, Re, Be. Dalang 50.000 tak jelasne. Iki lho dhuwit. Oh, cari lho. ya. Ah, ngono lho. Jer Basuki iku mawa beya. Aja men njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampean merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, ndak sampean kelangan 50 ngono lho. Lah kowe ape melok sapa? Iya mela-mela Pak, mela-mela. Balik lek mana? Duit 50. Lho. Sampean ikhlas ora? Ikhlas. Lah ya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis sak karep. Lah iki ya 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip iki asale wiwite Urip niku asale saka tak fat kata, tak kasroti, tak
ndo matu. Diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Ha. Ya, Balita nganti tuwa. Oh, tati itu iku balita nganti Nganti tuwa. tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah wong urip iki kudu Golek gendaan. Dadi lah. Cangkeme elek to. mayang ke dhuwit 50 ning Dang Sewu. Ah, sajan nih. Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu ampun saya dipercaya omongane TB. Lah ngapa? Wong niku nek kakean omong niku padha karo kaya wong edan tong Ya. kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener Bener, kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirangke. Berarti kowe kakean omong. Kakean omong. Tong kosong Berbunyi nyaring. apa-apa nek kakean omong Kaya wong edan, kaya wong stres. Diam kuwi- itu adalah emas kunci wis kuwi. Diam itu adalah Emas tong kosong berbunyi nyaring. nyaring. Wong nek kakean omong kaya wong edan ora enek isine. Wis pasti. Pasti Mas. Deal ya. Deal. Saya tak balik nek ra trimo. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakek ngomong kaya kaya wong edan, niki pun pasti. kaya wong kentuk, Wong gendeng, wong gendeng. wong petuk, Ha, wong sampel. ha. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00 Iku tugasin apa dalang? omong. Omong dhewe ngoten Yo niku. nganti jam 4 esuk. Lho iya piye jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Ha. Omong dhewe. Yo, Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakean ngomong kaya wong gendeng. sampean ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 Ha, ngomong dhewe. ha. Syarat cirine wong edani apa, Mas? Sirine wong edan ki omong dhewe disauri dhewe uda mlebu pasar. Iki omong dhewe disauri dhewe. Bengi iki wong ngesang nanggap dalang gendeng. Sesek to, Be. Cirine wong edan apa? Omong dhewe uda saba pasar. Nyuwun sewu, Mas. Jenengan nek adus ngaten niku nggih damel blangkon beskap jarik ngaten. Yo udah ta adus kok. Udah. Udah. Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek jenengan nek tumbas terong bayem ngaten niku teng ngene toko bangunan. Yo ora to, celuk kok celuk. Dateng budi. Nang pasar. Sampeyan sebuah pasar. Sapa pasar? 3 syarat terpenuhi. Jelas gendeng sampean iki. Hah? Ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean. Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten. Ya ngaku. Ning Ngaku. sing edan, sing gendeng ora aku tok. Sopo? Ya kok. Ngerti wong gendeng kok ditabui. Sinden, ngerti dalang gendeng, yogane gendeng kok disindeni. Dagelan, ngerti enek yoga dalang sinden gendeng, kok dagelane ndagel. Berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang sinden dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah Mbak Lurah piye? Mbak Samsuri, Mbah Samsuri, gendeng. kuwi ya bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Boten sampean ngakoni puran edan. Hah? Mbok ngakoni puran edan. Ya ora no. Tenan ra ngakoni. Ora, iki pakaryan iki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dadi- Dalange kon ngomong kon ngoceh sapa nge paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takone apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku. Iku edan kabeh. Ha. Eko wingi ditambah teng rumah sakit jiwa waras mulih. Ha. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakoni ngono lho, kok iso ket mau mbok omong ora usah bulet. Lho, sik. Ngono lho, Pak. Mbok ngaku ket mau lak bar to san. Dadak iku eo niku. Sampeyan piye ngendika piye to, Bos? Bos sampeyan iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Eka, Eka, aku. Ha. Eka niku gendeng ditambah teng rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eka ditambah teng rumah sakit jiwa waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya ngono lho ora gelem ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Aku sapa to? Sampe sing edan sapa? Aku. Lha Sik. Pun kok kula uruse Pak Kangko. Weh, Aku dulu ngono, aku kan mau jalan penerip blas aku. Sakarep BTB. Aku ra omahku Blora Jawa Tengah. Ah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti ora paham. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru. Awake kuru gek sirahe iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, Pak nyuwun sewu badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi? Ora. Tak tekoki, niku lho dalange Pak Kangko Mas. Ora. Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. Mas nyuwun sewu niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti? kok cirine wong edan piye?
Kenapa kok wong edan? Lho, dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning ngene pos kampling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku yo anmu. Lek kowe ngerti apa ora iki mau ngerti? Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho kowe ne kok. Kowe dhewe sing Bisa edan. kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe wis ora usah baca 1 2 3 4 5 6 7. Nyambel setengah tak nggih. Oke, boleh. Lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Ngerti apa ora? Boten. Lho. Boten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, ya iya. Bener kowe ndel. Sing ndi sing mbok pilih? Burine Lho, ngerti niki ora? ngerti no. Oh ya wis ngerti. Kok iki? Ana Lope, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mau pilih golek sing rondo kowe. nggih. Lho, priye to Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Yang penting orang nglakoni apa-apa niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. Apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Kowe kok milih Eh? Wiwi nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe saiki lho aku tukar tambah karo bojoku to mbok vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mau aku mbakon bayar. Oh, bayar piye to? Aku tau kon gendong Iki bayar. kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? Apa? Ngendikane Buwa mau, Apa? Bu Widowati ngersake pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judule apa? Judule iki Damar Wulan Ngeratu Minak Jinggo Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya sapa? Pemainnya rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki salah kon iki. Sing njaluk sapa mau? Sing njaluk Bu kami tuwa, Pak. Bu kami tuwa, Bu Widowati. Widowati. Oh. Iki dadi apa? Aku biasa no, nek kaya ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok bambangan, bambangan Damar Wulan. Loh, gak bambangan aku. Aku jadi apa? Damar Wulan. Ora, Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak kakek. Jinggo ya? Minak Jinggo. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Loh, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saking ketoprak mboten? Iso. Lah ora percaya aku. Saking ketoprak? Iso. Yai balik Padrim. Lho, jenengan aja omong. Nek omong kula niku percaya wiraga. Wicara. Wiraga utawa Ekspresi. ya bersikap cara mlaku cepi-cepi nyuwun sewu. Jenengan jumeneng. Ngetoprak koso. Ha. Aja dicekeli ngene. Dibenakne. Damar Wulan kok nyekeli ngenean. Piye. Sikap sempurna. Nah, dodo dibuka. Jeplang, tangan. Bokong rada ngecet sithik. Nah, pun mlaku. Lah wong kudu ngising. Sakit nggih? Iso. Ceritane niki Ya. mangke awake dhewe Minak Jinggo karo Damar Wulan teko teng kene. Dayun aku celup Dayun. Oh ya Dayun, Iki- teko ning Kencana Wungu. ning gone- Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, terus ngambung aku tapi aku ketok gelem. Moh, kowe moh. Gelem aku. Kowe iki moh kok gelem. Lah aku gelem nek diambung. Lho lah kene kok gelem. Lah ayo. Tapi kon ngambung tenan. Yo ora lah mek. Kok ngidoni lah ngidoni. Wis pokoke aku tarayu gak gelem ki terus melayu. Jaluk laporan ning Damar Wulan kowe seneng karo Damar Wulan. Ya. Iya. Berarti ceritane ya. Insyaallah. Yuk, iso ra weh bendrong sik jogete. Anu disaro apa ora? Ya disarno no. Piye siap nyar piye? Yo tururuk no lho, Bre. Nyarno iku sesek to modern iki. Lho, lah nyarnya biasa rene Nyar. kok. Halah aku ketoprak lawas Konjuk para tamu kakung sing Putri. kreatif. Lho, lah nyarne ketoprak yo ngono kuwi to, Be. Rasiano dhewe. Apa kok nyun kagunging paksami sugeng pinanggih kan ketoprak iku cara lawas. Lho, aku dene Iki rondok bonafit Pak nggih. Oh, rada modern. Lah rada modern. Piye? Perhatian pada Bapak penumpang semuanya, selamat bergabung dengan Ketoprak Dwi Jolaras Indonesia. Bapak ketoprak ini adalah ketoprak yang bebas asap rokok. Juga ketoprak ini akan ditempuh dalam waktu 3 jam 40 menit. Iki pramugari yo, Cuk. iku kaya pramugari iki kok. Nah, iki. Kira ora tau numpak pesawat aku. Ayo ketongane Mas. Nih. Kowe iki iso tenan lho, Be, aja ngawur-ngawur, aja iso-isonan lho Tok, iki. Iku aja. Tabuhe. Lah kowe nek gak ngerti yo Lho kok suwi to. Ini Mas duduk.
Oh. Piye piye? Mas, Piye? nek kentongan kuwi tabuhe cilik. Soale iki kentongane wedok. Lah nek iso wedok. Nek tabuhe sakmene. Sakit. Tabu. Ngene lho, coba bayang lo to. Ku iso bayang lo, Bro, sampe lho. Ya. Tabuhe sing cilik, tabuh gedhi lho sakmene. Ngene. Aduh, aduh. Ngapa-ngapa kowe diwene kok ya ora matur pun to, Be? Kaya dipasne. Pasnya apane? Lah mosok ngene iki digawe kili ta, Pak? Dipasne iki lho, sampe lho kurane. Gede ke gede, cilik kecilikan. Sing pas. Lah iki lho. Ah, iki pas iki. Iki nek subuh sakmene iki. Heeh. Yo. As-salatu khairum minan naum. Syarat, Bro. Ya anu kowe dandan sik no. Kowe dandan sik, kowe minak jinggo dandan sik. Minak jinggo nyapa nggih dandan? Lho dandan minak jinggo kok dandane kuwi ya elek minak jinggo kok ngono kuwi kok. Iki apa-apanan iki? Minak jinggo iki dandan BTB iki. Minak jinggo gak ganteng kok. Ora minak jinggo iki elek kok. Mati kowe iki ra iso ilang hebe. Ganteng barek ya? Mosok ganteng. Lah, ora percaya. Piye? Kocok. Kok dandani Mbak Dwi sing paham. Dandani kene Mas. Ben ganteng kok aku ben seneng. Ono demit. Lho, apa makmu dhewe Oh, guyu? jare ngono ki ben ganteng kok aku ben seneng. Ben buari bagus lho Be iki kok. Nyapa lakone minak jinggo berarti lho. Jalukane Bu kami sepuh engko. Cengklok tak tewapuk pisane lho. Aku lho isin karo bojoku ngene iki aku. Lah nyapa isin? Rasa isin wong ganteng kok isin. Ganteng Be iki kencana wungu ra kur-kur. Lah kene. Iki amene. Rumah samu ndas pilatur-latur. Tak jebret nggo ukuran. Ayo. Kepain di mau? Ya ketengane iki, ini kene iki. Sing kenongi sapa? Jenengan to, Pak? Ini. Nah, oke. Nah, Dayun. Salah dan sik. Mau cok kacap kacari cok. Kok jong klenteng aku berarti. Nyai Arjuna. Klenteng Pak, Pak. Nyai Arjuna. Pon Kakang Mas Padakno nyanyi. Joko klenteng. Minat jinggo sikile. Minak jinggo Sikile. Gejek sitok. Nah, sikil sing tengen diangkat. Nah. Ini. Iya, omongane piye? Terus Mas. Omongane piye? Dayun. Ayo. Nyawuk lurae. Ayo. Aku iku. Iku. Iku ku aku. Iku ku aku. Goblok. Gagah. Ben ora teles. Kowe ku cerewet ngurusi minak Surane Be. Anu, apa jenenge sing lagu sedih. Luntur. Telutur kok. Ya, Telutur. Sugih to, Pak? Telutur, Mas. Iki Sikile lho. joget kaki pralam ya. Wes mati kekunci dhewe. Apa? Tak kunci sik aku dhewe. Ya iki kok ya. Iya. Ayo. Jawo lurae. Awake dhewe wis tekone. Ojo sekali. Biasa wae. Kelingan aku. Kelingan apa? Tonggoku mati diringi ngene iki ya. Biasa wae. Ayo. Jawo lurae.
Wis teko taman. Wis teko taman. Ayo. Dawa lurae timun sigarane lurae. Ayo bangun negarane. Ngetan bali ngulon. Apa sediane kelakon. Sarip tambah asa lurae. Dadi wong urip jok gawe gelo. Sriwuning mustika tuban. Nek ra penting ora sawi anak. Ayo. Dawa lurae. Gatel irungku. Pari kesit jumeneng ratu lurae. Sakit hatiku wong ayu. Akencana wungu. Bocah kok denok diblong. Dawa lurae. Aku ra nyeluk kowe. Oh, gandang nyeluk-nyeluk lurae. Kangkong. Dayun. Yo aku Kencana wungu. Kencana wungu. Sikile yo. Rada maju. Lah, Tekane ning papan kene kencana wungu. rada bungkuk titik. Aku. Oh ayu. Waktu ku kecil aku tak tahu jak mentil-mentil. Ku kira pentil, aku sentil gak tahu ya pensil. Hahaha. Samsuri. Dayun. Dawa lurae. Mau ya aku nek sing nangkep karo rasa Samsuri. Manuto dadi bojoku ya kencana. Gandrung lurae, gandrung lagu sing modern lurae. Iku lho, ancang-ancang lurae. Ayang-ayang. Ayo. Sambil nadine Mas. Ancang-ancang sing ambil nada lho, Bi. Nada-nada. Cowok-cowok ya nadane ya. Duh, dewa-dewa. Iya. Iya, cocok ora? Duh, dewa-dewa. Lho, Bi. Yo ngono kuwi lho, Bi. Terusane piye? Raja pucu ing cemara. Duh, dewa-dewa. Ne asma Ing asmara rajang pucu ing cemara. Angin kang teka sasat gawa gending tresno. Ora sing kecal wungu. Dina iki kowe manut karo aku ya wong ayu. Emah aku emah. Manut karo aku tak pek bojo ya wong. Emah. mang sikat mawon lurae. Sik to tenang. Pemanasan. Oke lurae. Gelar kloso. Dawuh lurae. Tengah tegalan lho. Neng-neng ya. Manut karo aku ya wong ayu. Rupamu elek aku emah. Lho, sing goblok iki kowe. Ra iso. Wong aku seneng karo kowe kok ora seneng. Lah wong kowe elek kaya ngono masa aku kudu seneng. Walaupun elek tapi kan aku melarat. Lho Sugih lurae. Manut ya karo aku Kedadi wong ayu. peksa Aku lurae. ora seneng karo kowe. Rukun Islam. Mas, Kang 50 iki. Mas. Bocrok. Gandrung ki. Gandur kok tembake religi kok. Religi. Guru sing apik apa? Guru sing apik. Ya liyane lah akeh. Slendro apa pelok? Pelok. Pelok melok abahe lho, Bi. Pelok. Pelok iki pelok iki sing iki malah aja pelok bareng. Padha wae. Kok iya to? Bareng karo 6 padha ta? Waduh iki kuwalik lek nata. Neme karo nek kono. Ya ning tawang ngono ya Ora kena. rasa cerewet. Oh iya. Damar ulang metu marai minyak jinggo. Pamintaku lho, Bi. Duh wong ayu. Ayo Mas yo. Papucane ngati. Manut yo wong ayu. Ayo to. Ayo. Lho jailmu ngono, Bi. Wong aku ora seneng karo kowe kok mbok peksa ta? Lah sing goblok kowe karek nampa wae kok ora gelem. Sithik mboko sithik, Bi. Wong ki ra melu ngetokne sing ngetokne tresno kuwi aku tamponen ya wong ayu. Ma, Cepet-cepet saune. ngerti ora? Aku ya ora seneng karo kowe. Sepet-sepet. Aku senenge karo Kakang Damar Wulan. Damar bulan kuwi Iya. apa? Kena kencing manis saiki. Kencing manis, kurang manis tambahi gula asli. Manut
buta karo aku ya. Emah. Nyapa. Mancing manis. Kurang gilani kaya ngono. Kon Kaya kirek aku lho. Manut ya. Manut karo aku. Panjenengan mbok purun mawon kencana wong Ripin Jun. nyuwun sewu Gusti kencana wong mbok panjenengan menika welas kalih Gusti kula insyaallah tresno Dayo nang ngerti insyaallah iku apa? Apa Dayo ni mualaf ngono piye kok? ketoprak wis malap iki Be, wis malap. Pun panjenengan mang tresnani kalih Gusti kula. Lah wong aku ora seneng mosok kon seneng. Ya moh aku nek dipeksa kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ora tekaku ning Taman Kaputren kene ana 5 perkara. Taman apa? Kaputren. Iya, 5 perkara sing nomor 1. Kuwi maca Quran sak maknane. Nomor 2, Wong kang soleh kumpul ana tombah ati wis celuk kotruk. Ibar ngaji kon to jane. manut. Piye kok iki? Kaya ngene. Ora samarai. Ya. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo gelenggon ayo. Iya pinter. Niki lho, kula padoske nggen lurahe. Mojok ra apa-apa. Lurahe, pun kula padoske nggen. Lurahe. Lurahe. Sumu, Sumu. manut ya. Ayo to. Aja kaya ngono. Kencana wu. Moh aku moh. Tuk tuk. Kae lho sing keprak lho. Pun kula cegate mriki lurahe. Yen tak gawe cara halus kowe ra gelem lagi karo aku, apa kudu taruh do paripeksa ning papan kene? Manut. Kakang, jenengan tulungi kula. Sopo sing godho karo kowe? Nika wong elek. Rupane kaya apa kae? Rupane welek lho. Kowe lho, Kayak gundul. Kowe iki lho gundul sing diomongne anak iki awakmu. Gundul. Sing ganggu kowe Aku, Deng. Ndase kepul-kepul nika. Nyapa? Kowe wani tetulung marang kencana wungu sapa kowe? aku Damar Wulan. Wong lanang sing ditresnani karo kencana wungu. Tidak bisu. Bisa. Bisa, Deng. Kencana wungu iki calon bojone Minak Jinggo. Kowe kudu pedhot karo kencana wungu. Pedhot karo kencana wungu. Ora iso. Si keparut kurang to. Si keparat. Sekeparut iki parut raimu yo. Gangsaran perang be iki perang iki, bar iki perang yo. Manut pedhot karo iki ora? Ora bisa. Ora bisa. Ora bisa. Bolo, buta. Yo, ngajak kabeh. Ora nek. Ora iso golek bolo. Kabeh iki wadya balaku. Minak Jinggo ora di bolo blas. Ora duwe. Yun, rangkit Kae wedi karo aku. Aku. Hei. 150 pen. Rangkit. Pasang Ora iso. Bayarane do 500-an. Sing bayar aku. sampean tresno karo Iya. Mbak Rewangi pecahing dodo utang ludira. Iya. Paribasane sedumuk bathuk senyari bumi. Oh, bener. Bener. Ora mentol karo muni kuwi. Dadi sampean tresno ora ana wanita liya kejaba kencana wungi. Iya, bener. Oke, ra apa-apa, pek-pen. Aku tak golek dhewe. Wah. Ayolah, entuk sing gemoy. Atakinde, aku mana-mana. Kae kuru, iki entuk lemu. Hop. Loh, lek Wong ayu kate apa pakil diut. sik Bebe, lah kok mbok pilih iki sapa to Be iki Be? Iki sapa? Aku milih iki. Lah kok kowe milih Lah kono wis tresno karo kencana wungu, bojone dalang tak pek genti. Terus aku ra mbok perjuangke. Nyapa? Kok terus kaya ngono karo aku? Ih, bojomu nesu lho. Ya mau gak oleh. Bojomu nesu lho. Gak oleh. Ngerti ora? Bojo kuwi paribasane garwa sigarani nyawa. Terus Aja meneh kok dipek. dilirik enes. Lagi dilirik wae lara atiku. Kuwi bojoku lho. lho sampean milih iki yo. Aku apa salah? Iki manten di dalam cerita Kok itu. kok kuwi dilarani atine ra apa-apa ora dikei blonjo, ora dingongi ra apa-apa ning siji. Apa, Mas? Aja nganti diloro ati apa meneh dimadu. Sakit hatiku. Diajeng
Jajeng kepletot wungu. Kencana wungu. Sampeyan milih iki ora? Sampeyan milih ndi pun saniki anu. Loro-lorone. Ora iso. Pilih salah siji. Iki apa iki? Iki Pilihane beda. Cikoke Boki tresno tenan karo bojone apa ora, Mas Kangko? tresno apa ora karo bojone sampean? Ya tresno karo bojo. Upama sampean ana kedaden apa karo bojone sampean Tanggung jawab. tanggung jawab. Tanggung jawab. Umpama bojone sampean dicolong wong njaluk tebusan 200 juta. Sampean piye nek nglakoni? Kapungka sampean ku bangkrut, ora duwe apa-apa, mobil nyewa, omah ngontrak. Carane piye? 200 juta akeh men no. Ayo kudu jane tresno karo bojo. Lah pas ra duwe dhuwit, nek duwe dhuwit ya tak tebus, pas ra duwe dhuwit ya bingung no. Ah, dadi ora tresno. Lah nek kowe tresno karo bojomu, Tresno. upama kowe melarat-rat ora payu tanggapan omah ora duwe apa-apa, mobil gak duwe, omah ijeng ngontrak. Bojomu digonjak wong, diculik wong, njaluk tebusan 100 juta. Piye kowe? Tak nyang no. Lho, lah sik Bojoku sadurunge rabi karo aku 350 budal kok. Apa meneh kok 100. lah bojomu ngopo mbiyen? Dia nek Gang Sewu. Oh lah iya iya. Dinyang, Pak. Oh iya, aku ora tau nyang-nyangan masalahnya. Wong Pak Kangko ki piantun sing bijaksana, Mas. Iki meng cerita, iki mau Cerita. pramen sunane panjenenganipun Bu Kami Sepuh. Heeh. Kono nembang apa, Nduk? Eh, Kayak ngibur manten sakloron. Pak, nyekel-nyekel lho, Pak. Be, Pak, be, be. nyekeli lho, Pak. Kowe iki ngawur lho, Be. Di atas pentas itu milik umum. Loh. Nenteng omah bojo tapi profesionalitas. Nek nang dhuwur panggung ki kabeh milik umum. Monggo bapak-bapak sing badhe ngumumi niki monggo. Bebas dalu niki. Kowe iki sing kocok iki kowe, jangan mengartikulasikan sing kaya ngono kuwi. Iki ngono garwane Pak Dalang ki. Nembang ngene. Lungguh apa nembang? Nembang sisan banjur ngadeg kok. Nah, iki Bu Duwi. Heeh. Iki garwane Mas Kangko. Iki ya presiden hebat, Be. Wah, hebat niki. Kesuksesane Mas Kangko iki mergo dorongane Bu Duwi sing tanggung jawab. Mosok anu, koyo anu dilat yo. Lah nggih, ora yo ngecemes ngono ya Bang Bayi. Muncrat. Sumbermu yo akeh men to. Lagunya musik nama modern, Pak. Iki ana sing nyuwun lestari. Nggih. Lestari. Nggih, ngene. Nggih. Menika saking Mas Entung. Terus sayang nyuwun lestari nggih. Ugi menika wonten pamundhut saking KPK Komunitas Penggemar Kangko Pare. Mas Tulki Mas Gawer. Nyuwun bajing loncat tombo kangen kalian ayang-ayang. Wah, cocok nih, Pak. Nggih. Lestarine sik ya, Mas. Nggih, Mas Digarap Kangko. campur sari gamelan plus musik. Coba Ya, ambil coba. suara reve Mas, reve. Ya, coba. Coba depan. Rasa tresna kang sejati. Wis bener apa? Ekspresinya, Mbak. Rasa tresna kang sejati manggil lestari lho. Dan. Ayo malah kaya wong edan guyu-guyu. Rasa kan gini. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Lah pinter. Manut ora loro. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Ya, ini. Ayo. Bukan kayak wong itu. Iya lho, ora yo iki ekspresi. Dadi wiraga, wirama, wirasa. Ayo. Rasa tresna kang sejati manggil. Rasa Lah piye? piye? Kene se. Oh, dodo. Ora Kene? lewat. Iya kene se, ora lewat terminal. Ora kene ta? Heeh, Oh, iya. gak mampir terminal kene ya. Rasane wiwit nang kono. Ayo. Rupamu ayu. Lah nek ayu piye? Aku seneng. Ayo. Rasa. Rasa tresna kang sejati manggil lestari. Sayang, Hah, piye sayang? walaupun garam di laut, asam di lambung. Mas. Asam lambung, Mas. Asam di gunung. Asam yo ning lambung, kalau penyakit asam lambung berarti. Asam lambung. Mbah. Yuk. Cinta kita tetap berdua ya sayang. Muncrat, Mas. Roman karo iki dulu. Hei, bojomu lho. Hei, Agawe anan. sayang.
Iya sayang. beribu-ribu bintang yang ada di sana. Di sana. Cahayanya tidak akan mengalahkan cinta kita. Allah, Mas. Beribu bintang di langit. Ya ampun, Mas. Hanya satu yang bercahaya. Aku sangat sayang sama kamu. Apa iya toh, Mas? Kowe malah kaya minok dobel to. Lah nyapa ki kok Sangat digoyang rondo nih serakot Lestari ya, lestari ya. Lestari. Oke. Ya, musik ya, musik. Iya. Nah, gamelan ngetunke. Iya. Ya. Coba kayak ngomong, yuk Lestari. Pak Ndong, ya.